Nika wonten pamundutan podang kuning nggih menikapun Bapak monggo kula suwun berkahipun jengkar saking sasana palenggahan lumantar panggungan monggo. Oh ngaten nggih. Iki sing ngaturke Bapak Suyatno pundi nggih? Nika wonten pamundutan podang kuning Pak Yatno. Nika kagem bugin sekalian. Ingkang kalih kagem bawa wajib sekalian ngaten nggih Bapak. Nggih kagem bawa wajib sekalian. Nika saking Bapak sinten nggih kok dereng tetepangan? Oh nggih menika saking panjenenganipun Bapak Bali saking Kaibon kesaken podang kuning. Nika kagem Ibu Gin sekalian ugi Bapak wajib sekalian nggih. Bapak-bapak ya keplo atur tidak mriki wonten panggung mriki lo aturi nyanyi nggih monggo Bu aku nyileh mik es direte mik Bu yo mik lah mik ayae se sugeng sonten Bapak Suyatno kuwi lujeng sonten Pak Tris nggih menika wonten panyuwun saking Bapak Wiji saking Kaibon Madiun nika ngersakaken podang kuning ngeten menika mengki gayuk-gayuk truna ampun lali yalah mboten to pokoke lek pun madu mungkin lak mboten kesopen nggih sarangan lumantar kadang-kadang singa budaya nika kagem tamu kantepen rawuh Bapak Bugin sekalian Bapak Sutri ngaturaken sugeng rawuh katuraken rahabijan sampun kapiatur sinambi mirsani kadang-kadang singa budaya podang kuning singa budaya. bunga
Ya kudu menggok Ya, urung iso wis to. urung tekan nggon. Jan kok. Niki wau tasih Napa? wonten Meh Rahina nggih. Ganti niku lho. Oh ganti. Lah niki wau selendang biruwe ping 3. Heh? Pripun? Lho wong loro Bu njaluke. Ayo Cahayu Kurnia. Heeh Meh Rahina langgam Meh Rahina Mbak Yadi. Endi cakepane? Cakepane. Mpun digarap kok riyen niki lho. Monggo konsultasi rumiyin Bu kalih Pak Pengrawit. Mengke lek jenengan konsultasi lak bener mengke. Pun to monggo. Mboten sah konsultasi mengke kula madhep mriku. Oh ngoten. Nggih, jare. Pokoke diseneni kok ngarep. Awas engko nek tanduk neh mau loro malih 3. Ayo nih Mas Kurnia, dikonconi iki Mbak Yune iki. Pokoknya tetepnya aja jeru-jeru. Heeh. Meh Rahina. Nggih. Ayo joget lang. Heeh. Langkur. Wiwitana saiki Bu jare Bu kono ben anu Bu. Heeh. Aku ora nggo telumpah cek mawon Heeh. ibu. Wiwitana saiki Yo. Nyeh. Yo. Heeh. Saiki Ndi? Lang neh. ilang. Atang. Keng pundi? Mriki. Mriku. Nggih. Nggih. Monggo Ibu, kitabe sampun panggih. Ten nggih. Kotapan. Pokoke dipenet saiki Yo kesi, aku musuh perawanku sitok iki bingung. Mosok nggih, tak golekne. Nggih, monggo lanjut. Langsung ki mawon. Udah, ora tetep. Belas jarene. Ora kroso kan? Belas jarene. Padha. Oh, padha rondone ngono to? Ya, ya lembut tak surut Monggo. Sandang kangen wakasan
ibu kita ngaturaken suka kuntur mugi dugi dalemipun soang-soang. Yo dugake cok. Laras lagune. Monggo kelajengaken Nimas. Monggo streaming Bu, ini kacau-kacau saking Madiun. Ini tak menderek Bu Kesi iki. Setia. Bocahe ketoke. Oh, bocah Bu Kesi. Ya ngono Mas. Iya. Maksudnya niku bocahe niku temen. Maksudnya bocah sing nyuting Bu Kesi ngoten lho maksud kula iki. Nah, itu sing jelas. Bocah iki teman. Semua itu berawal dari teman. Oh, ngono. Terus piye? Yo karep giliranipun emak-emak happy. Oh ngoten. Ijih matur sembah nuwun Ibu Kesi sampun ngaturaken tembang lagu menika wonten Selendang Biru kelajengaken Meh Rahina. Ijih menika wonten pamundhutan saking panjenenganipun Ibu Suratmi ingkang miji saking Trata Sampung Kawedanan menika kagem kanca-kanca ingkang wonten ing Wingking. Juru ladi ingkang wonten Wingking menika ngersakaken Langga Muyung mangke kelajengaken dangdut ngoten nggih. Nggih monggo ngaturaken Bu Tuti kula suwun jumeneng saking Sasana Palenggan menika ngaturaken Wuyung. Ijih kagem tamu katemben rawuh Bapak Sutresna saran Ibu Ginda ngaturaken sugeng rawuh katuraken rabine sampun kapiatur senambi lelenggahan amirsani saking kadang-kadang Singo Budaya. Ngeten nggih. Yuk Wuyung Singo Budaya.
galer siji lho, Mak. Jadi ngrungokne iki ya rada rer. Monggo. sampun kapiatur mugi netesaken panglipur yang nglundhangan sonten menika lumantar kadang-kadang singa budaya. Inggih kagem tamu kagem rawuh basa sutris tekan Ibu Kirang atas rawuh sebenarnya pikiran sampun kapiatur nggih menawi ada dalu siang ratri menika panjenenganipun Bapak Sutrisno tekan Ibu Gin nggih menika netepi darmane sepuh nggih menika ndhawuhaken unduh manten putra nipun nggih menika ingkang perangan asma Villa Arinur Krishna kejatuh rami panjenenganipun Nimas Ayu Dian Arumbi Arum ingkang mijil saking tlatah kawedanan. Mugi-mugi teman-teman kali dari keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ugi kalau dengan menika kaseguyung pun audio Dewata Production ingkang mijil saking tlatah Sampung. Ugi kasaraken lumantar YouTube nggih menika saking live streaming saking Dembang Channel. Ugi saking rekod, ugi saking RTV Channel ingkang mijil saking tlatah Madiun. Matur suwun kanca-kanca kerjasamanipun ugi tansah lancar sak terusipun. Nggih, ayo Kang Suro, iki sambelmu tokno Kang. Kene Kang, maju kene Kang. Heeh. Hah? Ya mosok tamune akeh kok penyanyi nang mburi. Ya cuma nang kene to. Sedia lho teh. Heeh. Ejing ngaten Bapak. Nggih. Heeh. Ji, situs buki. Ngaten. Inggih, monggo aku tamu ketemben rawuh.
ya jumbo sang swasana. Alhamdulillah kalau dagan satu menika cuacanipun sangat mendukung. Nggih matur suwun rawuhipun para tamu, anggestreni menapa ingkang dados hajatipun panjenenganipun Bapak Sutrisno sekalian Ibu Gin ngaten. Katuran ngrabi sampun kapiatur sinabi lelenggan kambersani kadang-kadang singa budaya. Sambel kemangi singa budaya. Jangan asam kecut balik kambing mangane bubar nyambut gawe senajan lawuh tempe ning sehat awake ngombe banyu kendi rokok linteng dhewe najan mung manggon ana desa nyatane ayem tentrem kumpul sakeluarga. Putri watone pokok seger waras kayaku klumpukno kanggo ngetik sawah uga tuku bibit lan rambuke mangan saben dinahane sego sambel kemahe. Jangan asam kecut sambele kemangi mangane bubar nyambut gawe senajan lawuh tempe ning sehat awake ngombe banyu kendi rokok linteng dhewe najan mung manggon ana desa nyatane ayem tentrem kumpul sakeluarga. Aku trimo waton pokok seger waras kayaku klumpukno kanggo ngragati sawah uga bisa abuke
suwun Mas Yadi. Nggih, matur Mugi mugi campur sari Singapura dipun begarahi berkaya Allah Subhanahu wa taala lancar sukses. Amin. Amin, amin ya rabbal alamin. Nggih, matur sembah nuwun pun Bobo Suro Sebodo ingkang sampun ngaturaken sambel kemangi. Nggih, nika wonten pamundutan semu ngaten nggih para kadang. Nggih kagem tamu katembe rawuh Bobo Sutrisno kan Ibu ngaturaken sugeng rawuh. Katuran ngerawi yang sampun kapiatur jenambi lelenggahan Islambi amirsani saing kadang-kadang Singo Budoyo ingkang wiji saking tlatah Sampung Kawedenen ngeten nggih jumbo saking sasana ngeten nika hari menika nggih cuaca alhamdulillah cuaca tansah pinaringan terang utawi benderang ngeten nggih monggo Mbak Yu semu Mbak Yadi menika